Di gambar rae Mbak ben paham. Cek masalah bau neh iki ceritane. Yo tak gambar no sik enteni ben paham. Mosok tak jelas mambek cangkem rae nek sing paham iki. Goblok kabeh hancane. Sik. Tak njukuk apa papan tulis cilikku. Alat-alat. Ini yo. Iki kan anu to. Jalan tol, ya toh, ki jalan tol. Lah terus iki ngono, parkiran, ki parkiran iki, ini iki nek pohon-pohon, pohon-pohon toh, pohon-pohon, ki pohon-pohon. Lah ini iki parkiran iki disonggo wong, ki nek wongnya nih kene, ki nyonggong ini. Wes, lah ini loh, jadi iki parkiran. Paham pora, iki jalan tol menuju parkiran. Udah pora apa denan? Dindari parkiran ya parkiran. Ojo rono. Unek kebeler. Enek bekecote kono kuwi.